Mulung mangun sirih rasa aku tambah ongkis sokatete lerot lelek sagung ratu konang surem sorotetan padang asalan ajaring murnameng kono dasaring mongso katika Ilahen aku bener Mas tu promosi dem
Aku kena mastu promosi dem silat mriyang jagat karono. Sirang tondo kawisesaning bisana sono sinawung langining kula pesta maksih. Pestantun lambang bundha jinantur tutur. Kadolata turat-turat. Mlewat ing Maradya. Wini suda trah ingkang dinama Dama kinarep ditampeng lato mangya tekap. Wusananing gupita. Tormbeng merlambang matumpul-tumpul marma panggung panggung. Sang Merwengkata sekebyar dumadining wayang Purwa. Pewakaning kondul narik runtuting basa tunggal kuno ngemusulasa yuli naras raya karaos. Mulat saru anggur sewani uruhing diri rasa rumongsang rumangsani mirjal mangilo kaca. Jarwe wis nakup cancari tolo bejo wis kagelar jroning pagliran yaiku jatun amriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Ndaru menyawang Kartika kang wis kinurba kudrating kawasa. Sahari Aratri Angitri Bawana temadati petanganing dina sasi warsi windu kang sapa abad petung lantang kartu mangkar toya sinurambun toya jawah pating krembyat dadu padhang ing kutu-kutu alang katuka Buranula yang Buranto dadu branantan pawicalan padhang terwangan sinari sang Jepang Renawi ing ngarsa murbawani jagat nunggu jagat wetan tumunggup-unggup munggu ngalengan mukrabang menganga lamun gagsayan dilat-dilato bumi. Saya tangu semurup sang Hyang Arga katon semeblak kanan kirining abange smujenar kabur pawan sinaring sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucing gunung kinemulan gedanu kasih ing ora bancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu soleng kawula dase delo rasa angupaya buka karep tegal sawayu angluku surur tatana wedotis nampi sendunan sesindenan mikul karo lungguhne anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samorwangi Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil pus katon kala sinari jagat durung kebab papat lor kidul wetan yang kulon sinari jagat kang samyara bunyada rebata jarbal kekuwung parani datang wonten ingkang amadani kekuwung praja negari Ngamarta ya negari Indraprasta ya negari Wonomarta ya negari Bantana Kawarsa ya negari Cintaka-Pura pancana karo pambukaning kandha saratul ing mangke krana negari Ngamarta dumadi saking pulo-pulo banjaran sinasapantaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa wagut pegating pangal kapangka uruting cakrawala wane-wane cakrek ing wisik samana kineping jurang corong kinepung gua serung kinarya sesuing beksi lawet yang sarang buwung wonten ugi pasisiran tersasara jembar kebeganing pasir kepelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang nyetri rawe-ruwiron kalopo bumi subur pasiden mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan kang rangsang langit lenggak lengguk lampahe toya ingkang mijil saking sendang-sendang wening tirtane pilune tirta winara-para pelayune tinampi waduk bendung-bendung kinarya hangilani sawah nyuwang pategalaning para kesma mokal panguling tetane bebasan datanana bumi sajeng kangkeng selo sadya tinandura kang murakabi pandya bathari sirang gelar pasabinan yaya rukmi sar kang binangka pratiwi pategalan gopolo jeng kang arep kudungane ambi kowe nganti kaya manglung ing bitande para kependhem para kesimpar para gumantung sadotan kuciwa jinawi pukulan ingkang mahe kesarasaning diri inga-inga raja kaya dewen sansaya ngrembug lamun sangat laring mangkunan lamun manci harap surya sang yang mulai marang kandangi dewi-dewi tatanana carane kandhang nganggo kinancing malang lapet tebih saking tidak durjana cuti samya sayek seka kabdi akar luhing lusa bangsa tuwin negari Indraprasta
Wanaga ngimbanging gunung anggung semestari ron tumurun trah tumrah satu dadi huru-huru kalenggungan langkung-langkung lamonta tingali disampun sami samet ing sesanggeman tepi saking lintasan saya sinan saya waktu winodanane momat sinamatan daya dinayan sawiji cismapan sejati jejiban kang mijut mamawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya kenging binasake negari Ngamarta nalika sumana lagi manjik marang jaman kencana panjang kunjung pasih pawukura jinawi gemari pakar tata turut raharja dasare guru kang gedhe bore padang jagate dur kuku setor pado kuncarane turut kasusureng monjo praja lah sinenta wau ingkang keparang asta pusarane ngadil bangsa negari ing Ngamarta menangira dan ucapna dosa namaning Sang Nata Dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Nata Prabu Darma Kusuma ya Sang Nata Gunatali Krama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka ya Sang Nata Prabu Yudhistira nalindra panggoning bumi ingkang anggo jejegaken kautaman Risajega lenggah madaning dampar kucana ora montor-montor sipating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Darma Wijawanta binayang-bayang sang janing para hapsara hapsari kawis ketingal manggung katanggung Jaka paloro-loro yayaroping samudring dedharatan datan kantun wiswanira sang janungan tetungguling praja negari ing Ngamarta miwah sang janing para kadanggen sampun katingal ngaglak bergagah yayah prayen nanggewu anggih menika ta wernanira panenggah Pandhawa Satrum Jodipati yen tunggul pawenang nenggih jejuluk kekasih Sang Raden Harya Werkudara ya Raden Bratasena ya Raden Bimasena ya Raden Wijasena ya Sang Kusuma Yudha ya Kusuma Diloga ya Sang Gantawastratmaja satru gagah piteksa gondheng wong simbar jaja kasinungan kasektene luwih bebasan menata mentajuna lomendar tinumba benggung sinuja putung mula tatan mokal den dadosaken bebeteng tinanggulangi praja negari Ngamarta sumambu ingkang kapengker nenggih panengkahing Pandhawa saturing padukara kasih Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Kalidi ya Kundi Wibaca ya Sang Setya Maragana ya Kumbang Ali-ali Tambuh mangke ingkang lenggah wonten sak pepengkeraning Sang Nata Prabu Puntadewa nenggih jangkeping Pandhawa ora giling Pandhawa saturing sawu jajar pun bemira tawi nenggih Sang Raden Sadewa miwah Raden Nakula ya Raden Pinten den Raden Tangsen arep tidhem tatana rebane walang yang alise para kawula samya ganting pasisiran jejal riyel rapet-popot pipit prasasata pandhenggul tatan musela labet sekateng para sedaya jaya mletak kendira tak umbul-umbul keterangan danu yayah mondeng mungsa labu payung mekar mentu jamu parating mungsa rendeng tumbang karapo jati ngarani mungsa katiga parantining mangke katingal tidhem jroning pasewakan negari Ngamarta awit Sang Nata araos tintreming wardaya dupi mulat tinanam pirawipun pandhita saka lima ingkang dados guruning para Pandhawa nenggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra paranting mangke Sang Nata Prabu Puntadewa arsa tanggaping sasmita asung sasmita dumateng sang janing para abdi ing bangsal pangrawit pramulan mangke kasireping gending Sang Nartarsa paring mangandikan kang satemah datuku manggil wijining pandika Sang Prabu Puntadewa ingkang dereng kawedharing lisan
Ting mantan sumulung madangi jroning pasarean ngenane wadana katon kang remu-remu kalingan sang Hyang manahanku sumungkap puling sang kakung mangrempok sretinan ning pasewakan busana maneka warna peteng udono miang manjra sarwa rukma manekara narawata prabana kang sumirat kenyaring deca laliwaran ler
sisiring dadet Wimbo kekandha Tiupema Roto Mando Saparan mangambar kongas lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kamromring hukum kang hebat lan Sokoro leh wong tapa ingkang was monggol tan mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Nyuwang sukmana mangabdi rinduwi ya Hyang Agung. Duh Gusti kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatanipun ingkang abdi pun Puntadewa. Mugi paduka Gusti kula kang karya jagat tansah mayungi dhumateng kawontenan wonten praja negari Ngamarta anggen kula njejegaken kautaman. Duh Gusti Kang Maha Nasa nun mangke bapa penemban kejatara sing manahipun ingkang putra pun Puntadewa sareng kula tampi rawuh paduka rawuh wonten praja negari Ngamarta anyareng ngeling mercon bapa penemban
Bapa Penemban Kumbayana sewu-sewu kalepatan kula diagung mangaksami ingkang putra pun Darma Kusuma ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuk wilujeng rawuh paduka Bapa Penemban Kumbayana. Lole kenthos waru gembol monyor-monyor. Dok ning dungkul wana alas dadi wana kula non inggih. Nun mangke kula tampi timbalan paduka angger anak Prabu Puntadewa, anak angger Ngamarta nggih. Sareng kula munjuk atur wonten ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Ungling mercan menika sampun meneng nggih. Inggih Bapa Penemban nggih. Menika dados pratandha pakurmatanipun ingkang Bapa anggen kula sowan wonten ngarsa paduka anak Prabu Darma Kusuma dipun supya dipun maringi inggih menika pasugatan ingkang estu damel bombong. Duwin remen manahipun ingkang Bapa ing Sokalima kawula non pambagya raja mboten langkung sampun kula tampi wilujeng sowanipun ingkang Bapa ing Sokalima anggen kula sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa nggih anak kula ing Ngamarta mboten langkung kula ngaturaken pudha pangastawa kula ingkang Bapa ing Sokalima mugi kanjuka wonten ngarsa paduka anak Prabu Yudhistira anak Prabu Darma Kusuma. Bapa Penemban Durna sampun kula tampi karya bombong tiasing manahipun inggih putra. Kula cancang pucing weni dumaweng widang lumeketing werdaya saestu ndadosaken cahya daging rah tuwin kayiwanan Bapa Penemban. Mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima nggen rawuh wonten Praja Negari ing Ngamarta Bapa Penemban. Sampun boten kang payogi pisanipun ingkang Bapa ing Sukalima ngger anak angger Ngamarta. Durna bapakku Kumbayana bapakku ing Sukalima Sarawi Durna bapakku ing Sukalima rawuh ing Praja Negara Ngamarta Werkudara ngaturake basaku katuru Durna bapakku ing Sukalima. Anakku wong gagah, anakku wong piteksa. Werkudara, Bratasena ya Wijasena, merek segaret. Kowe ngaturake bekti, ngaturake basa nang ngersane wong atuamu ing Sukalima nggih. Bratasena wis tak tampa gawe lega-legawane atine wong tuamu ing Sukalima. Ora liwat pangestuku wae tampanana ya Bratasena, Werkudara. Yo, Durna bapakku tak gegen dadekake jimat. Gawe bombong rasane atine Werkudara. Teka Durna bapakku isih gelem nampa sembahe Werkudara. Ning ngapasi aku wis mataun-taun kepungkur aku entuk ilmu kasampurnan saka Durna bapakku. Malah wis suwe pirang-pirang sasi aku rasa ana ngersane Durna bapakku sing gedhe pangaboramu Durna bapakku malah nganti rewangi kowe ketalalan tekan negara Ngamarta. Apa ya pancen Bratasena luput, apa pancen Werkudara duweni kleru, duweni dosa karo Durna bapakku. Yen to pancen ana keluputanku gage ngendika aku ora bakal mikir ringo-ringo yen to nampa tukane Durna bapakku ing Sukalima. Ya jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo Bratasena. Bratasena kowe iki pancen bocah sing iso ngabekti karo gurumu nggih. Yo. Mergo ngene lho Bratasena, pancen bener kowe iki pancen rikala semana ngilmumu kabeh tak suntak karo kowe. Ngilmuku kabeh sing saiki wis mbok gawa kuwi saka Begawan Durna. Mergo ngelingi nalikane Begawan Durna anake Sayembara Sukalima. Nalikane kowe tak dawuhi supaya mbangunke wujuding pawiyatan ya Pratapan Sukalima. Kowe kasil Bratasena. Wekasan gandeng kowe kasil bangun wujuding Pratapan Sukalima. Kabeh ngilmune Begawan Durna tak suntak karo kowe. Nganti-nganti kowe entuk wujuding ilmu kasampurnan. Kowe iso pinanggih karo guru sejatining guru. Dat kang murbeng dat ya sejati ning dirimu ya kuwi Sang Dewa Ruci ya Sang Nawaruci ya Sang Ruci Bathara Bratasena. Yo. Aku mangerteni lan aku ngrasa kabeh ku yen tanpa pandungane sartane piwulangi Durna bapakku kanggo Werkudara kabeh kuwi tak kira ora bakal kelakon. Nanging sing tak jaluk ya mung tukamu ingkang mengko bakal dadi pamecute Werkudara. Nggonku tansah kegulang ilmu ngulir budi ngasah katiwasan meguru ning Sukalima
Durna bapakku. Bratasena ya. Oh. Bab perkara kuwi mengko bakal pun bapa bakal sak pejago ngadharep kelawan kowe. Catur netra karo anakku Bratasena. Nanging lha desaku tak matur apa wigatine aku swanung ngersane kadangmu Pambayun. Ya anak Prabu Puntadewa iki ya Werkudara. Yo. Durna bapakku ora liwat prayogan nggon bulungku ana ngersane parep kakangku. Bratasena kaya wis ora kurang prayoga nggih anakku cah bagus, anakku cah pideksa. Nun mangke bapa nemban Sarawa Paduka bapa nemban Durna saka 5. Bapa nemban Kumbayana ingkang putra Madukara pun manengah inggih pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah sengkem mangabekti kula kunjuk bapa nemban. Oh, Janaka iki. Inggih. Ya Permadi tak tampa, wis pirang-pirang sasi aku ora ketemu karo kowe nggih. Nggih. Pangestunipun kula nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Sembahmu tak tampa. Janaka, pangestuku tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi bapa nemban. Mboten langkung kaprayogan anggen Paduka lenggah. Heeh, kaya wis ora kurang kepenak Arjuna. Janaka ki muridku sing paling tak tresnani. Nganti kowe kepengin mangerteni sartane kowe kepengin sinau babagan ilmu olah jemparing. Aku sing ngajari karo kowe. Nggih. Gandeng wis suwe pirang-pirang sasi aku ora ketemu karo kowe. Janaka, piye? Bojomu pira saiki pisan? Wis simbo apa urung apa malah kelong? Mboten. Menawi kelong menika mboten inggih namung wonten ingkang purik setunggal. Lho. Oh, mesake timen ngananmu Arjuna, mesake timenku. Nggih. Mboten dados menapa. Karang kula menika lananging jagat lancuring bawon mboten kirang-kirangan tiyang putri. Ora apa-apa. Mulih siji golek neh. Nggih. Mergo ana paribasan. Mati 1 tumbuh 1000. Nggih. Santai wae, tenang wae. Mengko tak paringi ilmu. Ilmu menapa bapa nemban? Asmara ndana asmara tantra. Kowe golek wong wedok meneh. Iki rak kos-kosan ta iki Arjuna? Nggih. Bapa nemban Durna ngestaken dawuh. Nun mangke bapa nemban kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk. Bapa nemban kula ngaturaken sembah. Oh, muridku kembar ya, Nekula Setiwa tak tampa. Ora liwat pangestune bapak mingsu kalima wae tampanana ya nggih kembar. Nekula Setiwa pinten tangsen? Inggih. Nono nggih sampun sanget anggen kawula pun didadosna simat. Iya bapa nemban sampun kula tampi. Mboten langkung kaprayogan lenggah Paduka bapa nemban Durna. Anggenipun rawuh wonten madani negari Ngamarta menika bapa. Kembar. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun bapa ana ngersani kadangmu mbarep. Nun mangke bapa nemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra pun Darma Kusuma kula tardah wadana. Wondene kula mantun andang dhumateng rawuh Paduka bapa nemban Durna. Bapa nemban kula kinten samangke Paduka badhe anampi aturipun ingkang putra menika kanthi atur kula ingkang lancang nanging mugi dados narana ing penggalih. Kula namung kepingin nungsung mawarta tuwin kula badhe nyadhong dawuh timbalan Paduka anggen rawuh wonten praja negari Ngamarta bapa nemban. Oh, non mangke nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa ing kalima kula tadha wadana. Sampun ngantos paring dawuh ingkang kados mekaten. Pangandikan Paduka menika mboten lancang, mboten wonten lepatipun. Jurnyatanipun wonten negari Ngamarta ingkang madeng Nalendra menika mboten sanes kejawi namung Paduka anak Prabu Puntadewa. Inggih bapa nemban nggih nggih. Pramila malah kula ingkang nyuwun lumebareng sesamudra pangaksami. Awit mbok bilih ingkang anggen kula badhe matur menika kaanggep wantun. Dene kaanggep lancang ngen kula badhe matur. Wonten ngarsa Paduka anak Prabu Puntadewa. Nggih pun semantena gandeng Paduka anak Prabu Puntadewa menika sampun paring kalodhangan wekdal. Tuwin sampun paring purba asisa wonten ngarsanipun ingkang Bapa. Oh, pramila kula badhe matur ingkang tetela nggih. Inggih bapa kasumanggaken. Nggih. Ingkang sepisan sowan kula menika badhe tetinju dhumateng karajanipun para anak-anak kula para Pandhawa. Inggih murid-murid kula. Inggih Paduka anak Prabu Puntadewa, Werkudara, Janaka Nekula Setiwa menika. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan jernyatanipun awit saking donga pangestu Paduka
kawontenanipun para Pandhawa tansah ayem twin tata titi twin tentrem bapa remban. Inggih. Dungkaping kengangga kalih nggih. Kula menika namung badhe nak yenaken kula menika namung badhe nyuwun priksa. Wonten ngarsanipun Paduka Prabu Puntadewa. Kula menika namung badhe nyuwun katerangan ingkang gumathok. Jenyatanipun kula menika sampun nambi kabar, kula sampun nambi pawarta. Bina tamba bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Ingkang sampun sumebar warata wonten sakiwa tengening negari Ngamarta. Malah samangke pawarta menika sampun dumugi wonten talinganipun ingkang Bapa ing Sakali manggeng mapan wonten negari Ngastina nggih. Ibu remban pawarta babagan menapa ingkang badhe Paduka ngendikaken tuwin badhe suwunaken mangertos dhumateng ingkang putra. Nuwun sewu nggih. Saderengipun kula ngrembug babagan pawarta kula tak nyuwun mriksa. Negari Ngamarta niki napa? Negari Ngamarta niki wonten kedadosan menapa, wonten lampahan menapa? Teka kula sawang negari Ngamarta kados dene koncatan pamor. Negari Ngamarta kaya dene koncatan kekuwung, kaya dene negari Ngamarta menika ilang kekuatane, kaya dene antuk pengapesane. Nun sewu menika wonten napa nggih? Menika wonten napa? Kula tak nyuwun priksa wonten ngarsa Paduka Prabu Puntadewa. Menika wonten napa? Ya jagat pangestunggara. Werkudara barep kakang Gopo. Teka Bapa Penemban Durna lantip panggraitane. Teka ngendika kang kaya mangkono katitik. Nyun dawuh ana ngersanipun Kakang njaluk katerangan ana ngarsaku. Negara Ngamarta ana kedadian apa teka kaya koncatan kekuwung. Bratasena iki kepiye? Sabab yen to mengko pun Kakang matur ana ngersaning Bapa Penemban Durna. Ora kepenak rasane ngati Gudi Bratasena Werkudara. Barep kakangku. Werkudara kepiye? Matur wae ora dadi ngopo. Wah, Durna kuwi wong tuane Pandhawa. Durna kuwi padha karo wis dadi gurune Pandhawa, wis manjing sedulur Sinarawati. Merga ngilmune Pandhawa ingkang maringi ora liya kejaba ya mung Durna bapakku ing Sukalima. Senajan to dikaya ngopo. Mbok menawa mengko yen to Puntadewa kakangku paring dawuh ana ngarsaning Durna bapakku bakalan to pepadhang. Dawuh sing ngarsaning wong atu aku Sukalima. Mengkono Werkudara barep kakangku yo. Iya Di. Yen mangkono pun Kakang mung manut ature Siadi. Bapa Penemban kula nyuwun mangapunten. Anak Prabu Puntadewa kados pundi nggih? Estunipun anggen Paduka nyamurupi negari Ngamarta ingkang kados dene koncatan kekuwung. Negari Ngamarta ingkang kelangan pamor menika estu Bapa Penemban. Lho. Sababipun menapa? Teka negari Ngamarta menika negari ingkang ayem-ayem tata titi lan tentrem. Negari ingkang kawulanipun menika mboten kekirangan sandang tuwin mangan. Katitik negari pundi-pundi menika kedadosan inflasi, negari Ngamarta piyambak ingkang mboten inflasi Kang. Negari Ngamarta menika negari ingkang majeng, negari Ngamarta menika kula ngakoni hebatipun negari Ngamarta menika negara sing hukume menika adil para marta. Jenyatanipun Paduka Prabu Puntadewa menika menerapkan prinsip sama beda dana denda. Nggih Bapa Penemban inggih wedian. Estunipun anggen Paduka paring dawuh bilih nyumurupi negari Ngamarta koncatan kekuwung. Menika awit dipun sababaken anggen anak kula ing Tanjung Anom. Inggih anak kula ing Plangkawati. Inggih menika pun Nangka Wijaya inggih Abimanyu. Ingkang sampun wonten Sabta Candra rikalenggan sakmenika uncat saking negari Ngamarta. Kamangka pun para Pandhawa menika sampun ngawontenaken sayembara. Awit saking tresnanipun ingkang putra dhumateng wayah Paduka pun Abimanyu. Para Pandhawa tumuli ngawontenaken sayembara sak sinten ingkang saged mupu sayembaranipun para Pandhawa. Sak tedhak turunipun sak tratumrahipun badhe dipun mulyakaken gesangipun dening para Pandhawa. Gesangipun badhe dipun damel sarwa-sarwi kecukupan. Dipun maringi dana prabya saking negari Ngamarta. Sinasa menika tiyang sak njabaning rangkah negari Ngamarta
Sinangsa tiyang menika mboten gadhah derajat lan pangkat nanging menawi gadhah lelabuhan labuh-labet tumrap negari Ngamarta para Pandhawa mboten badhe wigaringa-ringa paringkan ganjaran dumateng titah ingkang keduga saged ngunduraken nimbulaken inggih menika anak kula pun Abimanyu pun angka wijaya ing Plangkawati inggih Tanjung Anom Bapa Penemban Long ramyan ingkang priya Liriwang Candra Liriwang Candra katawangan sumyu endas katok etan lemot kabyar sanding matur nuwun roce haram remeng driyama nawong mobil plat AB 1353 lho kekewungan nyewang Yesus lone gandang blekuduk saru gembal sumorante Allah gamana kula gopre kantil bututing selikur nuwun mangke nggih teka kula menika ngrasa kula menika rumaos babakan pawarta ingkang kula tampi inggih babakan paduka pun para Pandhawa inggih anak Prabu Darmakusuma sananak kula pun para Pandhawa menika ngawontenaken sayembara babakan menika nuwun sewu lho nggih Bapa Durna kados pundi? Paduka menika Nalendra. Paduka menika ratu ingkang gadhahi bawa leksana, ratu ingkang gadhahi wibawa. Inggih. Lah kula kaget. Sareng paduka ana Prabu Darmakusuma paring dawuh bilih badhe mulyaken titah ingkang keduga saged damel srana wangsulipun nggih kondoripun putu kula. Punangka wijaya nggih pun Abimanyu wangsul wonten negari Ngamarta. Menika nuwun sewu nggih. Tumrapipun ingkang bapa menika kula mboten mathuk. Mboten mathuk sababipun kados pundi Bapa Nemban? Mengke riyen paduka menika Nalendra kamangka ingkang ngoncat saking negari Ngamarta menika lancur-lancur Pandhawa. Inggih. Ingkang ngoncat saking negari Indraprasta menika putu kula piyambak. Ingkang ngoncat saking negari Ngamarta menika anak-anak Pandhawa. Menika pangeran-pangeran negari Ngamarta sedaya. Napa badhe kelampahan? Napa badhe kelampahan? Abimanyu teka dipun timbulaken dening wujudipun kawula alit menika mbet kula kinten namung badhe ngasuraken dumateng derajatipun anak Prabu Puntadewa. Lajeng kersa paduka Bapa Prembandura kados pundi? Menawi tumindakipun ingkang putra pun Darmakusuma menika lepat menawi anggen kula nggadahi cara ingkang kados mekaten menika anggap lepat lajeng saenipun kados pundi Bapa Penemban? Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Kula tak nyuwun prisa kaliyan pun Werkudara. Inggih. Pratasena. Durna bapakku piye? Abimanyu kuwi anake sapa? Abimanyu kuwi anakku Yat Majagu. Wah, yektine Abimanyu kuwi anake Janaka. Pancen bener tata lair anake Janaka ing Padukara. Nanging tata batin Abimanyu kuwi anake Werkudara. Mergo sing paringi pusaka asma ora kejaba mung aku. Rikala semana nalikane Abimanyu lair, Abimanyu tak paringi jeneng Bimanyu. Wekasan nalika semana
Abimanyu uga cerake karo Werkudara ya senajan to bapakne kuwi jlamprung nanging Abimanyu luwih bekti karo Werkudara. Lah aku tak takon kowe iki muridé sapa? Tegese piye? Werkudara iki muridé sapa? Aku ya Werkudara iki muridé Durna bapakku ing saka 5. Bratasena. Durna bapakku kepiye? Lah kok Pandhawa malah nganakake sayembara ki pikirane kepiye? Wah, pikirane kepiye-kepiye? Aku tak takon, Pandhawa ki ndek guru, Pandhawa ki ndek wong tuwa. Ya senajan to nuwun sewu Pandhawa ki pancen bocah lala sing ora duweni bapa, ora duweni ibu, nanging isih duweni guru sing tansah gegulang karo ilmu. Nuntun marang bab kabecikan. Oleh aku coba ya mung bapakmu ing saka 5 iki. Yo, terus karo Durna bapakku. Lah kok dadak kowe ketayalan golek wong sing iso mupu sayembara. Kamangka wis cetha nang ngarepe mata Durna iki mengko bakal kelakon. Gayuh sartane aku bakal kelakon gawe srana baline Abimanyu. Nggone bakal baline negara Ngamarta. Nuwun sewu, ora usah dadak kongkonan wong, ora usah dadak golek wong sing iso mupu sayembara sapa. Nyatane tak kira pancen urung ana titah ingkang bisa mbalekke Abimanyu. Kowe ingkang urung bisa nemokake Abimanyu supaya bali ning negara Ngamarta. Piye pikiran? Durna bapakku ya tak pikir pancen mangkono. Nanging ngarep adine Puntadewa kakangku ya mung dimben adil supaya adil lan ing mengkone yen tono kawula jenenge bisa nemokake baline Abimanyu. Tak kira mengko bakal kelakon apa kang dadi panjangane Puntadewa kakangku kepengin mulyake titah kuwi mau. Saiki ngene wae. Durna bapakku piye? Nun sewu nggih. Mboten sapaduka mriku pados tiyang, mboten sapaduka mriku pados kawula negari Ngamarta. Ingkang badhe mupu sayembara menika. Kersa paduka kados pundi? Pun cekap ingkang bapa ing saka 5 kemawon kula ingkang badhe madosi wonten pundi dunungipun putu kula ing Plangkawati nggih menika pun Abimanyu ing Tanjung Anom nggih, Anak Prabu. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbok marwa sing sang katri kumulung mangremah ing wadya Kordo kurore kakiri ro nanggono magawe gelari rawang Nimang Agung muga ngayomono marang praja negara ing Ngamarta saisine. Ngormati wong nek mercon. Wes kae. Nunangke bapa remban kula kinten menapa ingkang Maduka dawuhaken menika mathuk kaliyan ingkang dados penggalipun ingkang putra pun Puntadewa nanging kula kinten anggen kula badhe nyabaraken anggen kula ngawontenaken sayembara menika kedah taren dumateng pun para Pandhawa. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Jenyatanipun para Pandhawa mriku sinaosa cacahipun mriku gangsal ning mriku dados manunggal tetunggalan dados setunggal menika satu kesatuan lho nggih. Inggih Bapa Unemban. Nggih. Bratasena Werkudara Barep kakangku apa? Kira-kira kepiye yen to Abimanyu ingkang oncat saka negara Ngamarta mengko utusan kelawan Bapa Unemban Durna ketitik Bapa Durna saguh goleki ana ngendi dununge Abimanyu. Lan kepiye yen to iki mengko sayembara dicabarake merga Bapa Durna wis kelakon sagung ngupadi. Puntadewa kakangku, Werkudara piye?
Ndakira aku mung kari manut merga pancen sing sepisan Durna bapakku kuwi dadi gurune para Pandhawa. Aku ora penak yen to batal dawuh Durna bapakku. Iki wong tuaku sing maringi ilmu karo aku. Kula kang saka kuwi. Wah, aku ora kepengin yen to mengko gawe gelaning atine Durna bapakku. Yen ngono si Adi Werkudara matuk, Aku matuk bareng kaganggu. Arjuna kepiye? Mboten kateges kula menika namung melu-melu dumateng menapa ingkang dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara. Nanging saestu lair lan batos kula menika ngabekti dumateng Bapa Wnemban Durna. Pramila kula sagah lan kula matuk kemawon menawi anak kula pun Abimanyu badhe dipun upadi dening pun Bapa Wnemban Durna. Iya. Banjur kadangipun Kakang Nakula wonten dawuh Kakang Prabu. Kepiye yen to Abimanyu ingkang upadi Bapa Durna? Nggih, kula matuk kemawon. Sernyatanipun Bapa Durna menika ingkang maring ilmu dumateng pun Abimanyu inggih pun dumateng Kakang Mas Arjuna. Iya. Ndak kira sing duweni iguh pertikul ya mung Yayi Sedewa. Kepiye Sedewa? Apa si Adi duweni atur pangandikan, duweni atur lan panemu ingkang bakal mbaturake ana ngersaning Bapa Durna? Nunangke kok Prabu. Sadewa kepiye? Menapa kula dipun kemaringaken majeng anggen kula sowan? Ya ora dadi ngopo ndak wenehi kalodhangan. Yen to pancen kowe arep duweni atur ana ngersani Bapa Durna, nggih ngaturaken manuwun. Tandha bala para Pandhawa myoga mulung mangung sireng prasata Kurawa. Kambak onggesra katete Sadewa kuwi arep matur apa gage ndak merengi kalodhangan wektu. Nggih, nuwun sewu kok Prabu. Kula kinten samangke menawi para Pandhawa badhe nyabaraken sayembara anggenipun badhe ngupadi dumateng anak kula pun Abimanyu badhe dipun cabaraken, kula mboten matuk. Ora matuk sababe piye? Sedewa, Kula wonten maring dawuh Kakang Mas. ya ora usah nyentulani rembuge wong tuwa. Mergo rembuge wong akeh kalah bakali menang. Lan rembuge wong siji bakali kalah karo rembuge wong akeh. Wah, ora usah kowe dadak ngregoni rembuge wong tuwa-tuwa. Nuwun mangke kula menika mboten badhe ngregoni, mboten badhe nyentulani, mboten badhe cawe-cawe. Namung kula menika nglurusaken lempengaken menapa ingkang dados petunganipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi ngantos sing sak mangke sayembara menika dipun cabaraken, menapa badhe kelampahan kawula ingkang salah satunggaling kawula alit ingkang kepengin minggah derajatipun menika badhe cabar gegayuhanipun. Tegese si Adi ora matuk yen to Abimanyu ingkang upadi Bapa Durna, mboten matuk lahir lan batin kula mboten matuk kok Prabu. Yen si Adi ora matuk, si Adi arep kepiye? Nuwun mangke malah kula kinten sayembara menika ingkang wenang nglampahi sayembara menika ingkang menang nindaken mboten sani kejawi namung ingkang raying inggih ranking raying Bumi Retawu. Karepe si Adi arep ngupadi ulungane Abimanyu ana ngendi? Kula kinten ingkang prayoga menika mekaten. Sedewa, aku wis kandha karo kowe. Ora usah dadak penyentulani rembuge wong tuwa. Sayembara iki dientuke kanggo kawula cilik sing kepengin mukti derajate, pengen munggah pangkate. Sataringkeng turase satedhat turune dimulyake karo Pandhawa. Kowe kuwi perangane Pandhawa, kowe ora pantes nampa bondo perana pikir saka para Pandhawa. Mergo kowe wis dadi perangane Pandhawa, kowe wis mulya. Wah, apa kelakon? Kowe arep ngrebut wewenange kawula cilik sing butuhke karo sayembara iki. Mun mangke nyatanipun sayembara menika dipun cabaraken, sayembara dipun gagalaken. Ginanipun menapa wonten kawula alit ingkang samangke badhe mupu sayembara menika. Terus karepe si Adi Sedewa kepiye? Nyon pamit. Kula kinten kula ingkang gadhahi wewenang ngupadi wonten pundi jenengipun Abimanyu menika kok Prabu.
Para Werkudara bar kakangku apa kepiye lah kok malah dadi Pandhawa gotang siji iki kepiye wah aku sengit karo cah siji kae penda-penda wong tuwa duweni rembug mateng malah mung digawe rusuk malah mung digawe rusak yen ngono tarasa gandeng para Pandhawa mung padha mathuk lan manut karo ngendikane Durna bapakku ya manut karo keputusan sing wis dadi inggih lajeng kanthi menika Bapa Remban Anak Prabu kados pundi nggih? kula pasrahaken bab perkawis menika dumateng Bapa Remban Durna timbulipun anak kula pun Abimanyu Ngestaken dawuh kemarang kula nyuwun pamit nggih. sidhem jroning pasewakan Padyagung tanpa sapa kapraban dening Sang Nalendratama mangun kaunengan lerwo sing duka cipta Prabuti Mandana raras Prabuti Mandana raras Dedhematare kawontenan negari Ngamarta nalika semanten samyati Indraming Wardaya ing pengangka para Pandhawa badhe andharaken dhumateng tindakira pandhiting saka lima sang tapa gawan Durna ingkang badhe bidal angupadi wonten pundi denipun Sang Raden Abimanyu satur ing Tanjung Anom nanging mikala semanten dereng ngantos sang tapa Begawan Durna jumangkaken suku ngramyaken asta kabir ngaluing sang para kawula samyosih alok bila wonten salah satunggiling abdi Panakawan ingkang minggah madhaning Datulah Praja Negari Ngamarta tansah kejawi namung atmajaning Sang Lurah Semar Baudara nggih Sang Lurah Bagong Panakawan ing Pandukan Puring Abus minggah wonten madhaning Datulah Praja Negari Ngamarta pepeh-pepeh pindha sata metarangan gawe kagat kang samya mulat mangrembahing para kawula kancana daya piyak-piyak njaluk dalan wene dalan yo wene dalan
nata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranda yen ngandika magawe pranta ya jagat pangestungkara wayah Bathara jagat nun mangke bapa Wremban anak Prabu Puntada kados pundi nggih dereng ngantos paduka Bapa Wremban Durna bidal ngayahi gati teka malah ingkang putra pun para Pandhawa nampi sawanipun Panakawan Bagong menika Bapa Wremban lole Panakawan ki sore-sore munggah kedaton ki ya ngapa ta ya mong kere munggah bali nun sewu nggih Bagong menika kawula alit Bagong menika namung batur Bagong menika wong loro saudan telu saurupan Bagong menika namung wong elek nyolok mripat Bagong menika wong ora duwe Bagong menika wong kere tartentu menawi mangke paduka anak Prabu Puntadewa mboten nundung minggat dhumateng pun Panakawan menika sowane mung mesti mung bakal jejaluk inggih pun diparingi dit 10.000 gek kan minggat mawon nek mboten Bagong niku diparingi lintingan pun seneng niku prayoganipun kula dangu rumiyin Bapa. Nggih, monggo. Mbok menawi ugi wonten wigati, wonten kepentingan wonten ngersanipun anak kula pun para Pandhawa nggih. Inggih, Bapa Durna kula aturi mrayogaken anggenipun lenggah. Sampun mboten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha kanthi slamet. Rahayu suwanmu Bagong. Duh apa kowe mak celek? Nonamit pansang kali mantabe dina bena ngila duni dumawang tawang-tawang linepatna ing tolak manu sinuwun kepareng paduka Gusti kula sang nata ing negari Ngamarta nimbali dumateng sowanipun ingkang abdipun Bagong kula didangu leh kula sowan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan jernyatanipun kula menika namung ingkang kados sampun dipun ngendikaken dening Begawan Durna kula menika namung kere ingkang munggah bali teka kula dipun tampi sowan kula kanthi prayogi iya Bagong nggih merga yen mesti kula sowan teng negara liyane mesti kula sowan teng negara Ngastina kula dereng dumugi wonten sak nginggiling kedaton kemawon mesti kula pun diusir kalih bodyguard negara kalih pampres negara-negara ning benten negari Ngamarta menika negari ingkang memanusiakan manusia. Wah, pramila kula nyun lumebar ing samudra pangasami kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya Bagong, tiba sepadha-padha nggih. Salajengipun nanggapi ingkang dados ngendikanipun Sinuwun Puntadewa sampun raharja slamet sowanipun ingkang abdipun Panakawan Bagong sinuwun mboten manggalangan setunggal punapa tinebena saking rubedawing kalih Sambikala Durga Mendakala Sena rahayu nering Sambikala rahayu sagung dumadi. Iya Panakawan Bagong nggih salajengipun menika ingkang dados jangkeping aturipun ingkang abdipun Panakawan Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Panakawan Bagong tak tampa rawat pangestu ningsun tampanana nggih prayoga nanggon mulungga sampun kula pundi lan sampun boten kirang prayogi
Sawanipun ingkang abdi pun Panakawan Bagong. Oh, Panakawan Bagong. Slamet tekamu. Dower Bagong. Padha raja sak sowanmu Bagong. Rasah tanggepe. Oh, menungso ora tatanan kowe iki mung kawula cilik lho Bagong, kowe iki mung batur. Derajatmu ki mung Panakawan. Kowe kudune dibakekake karo pendhita, karo aku. Pujangga, Priyagung, Piyai, kudune kowe seneng, ora malah mbok paida kaya ngono kuwi. Piyai iki nek cangkeme kaya telek. Piyai iki nek ora ngajeni karo kawula cilik, pedahe apa tak sembah-sembah. Sampeyan ora ngelingi. Ya senajan to kula niki senes kawula negara Ngastina Penemban. Ning kudune sampeyan ngelingi, sampeyan ki teng negara Ngastina niku mesti ngenten kawula cilik kaya Bagong niki. Kudune niku sing sampeyan ajeni merga kawula cilik teng negara Ngastina iku sing dukung sampeyan, sing menehi panggung sampeyan, sing menehi kursi sampeyan nganti sampeyan iso dadi pendhita, sampeyan iso disubya-subya ning negara Ngastina. Ning sampeyan tekan negarane wong, sampeyan ketemu karo kawula cilik ning negara Ngamarta, kok sampeyan ora ajeni, ora sampeyan anggap menungso, pedahe apa sampeyan dadi pendhita? Gunane apa sampeyan disebut priyayi? Gunane apa sampeyan disebut turasing wong kang duweni apa ya? Apa jenenge? Napa niku sinipun? Apa Bagong? Apa kuwi keturunane sampeyan niku keturunane wong-wong sing duweni watak ngaluhur. Gunane apa? Keturunanmu apa ki trahmu wae sing apik ning nek tindak tandukmu ora ngajeni karo kawula cilik, sampean ora bakal ana harga dirine Penemban. Sampean ya kudu ngelingi sampean dadi Perdana Menteri negara Ngastina ki merga sing dadi Nalendra kuwi rikala semana Sinuwun Prabu Destarastra. Sampean diwenehi kamukten, sampean diwenehi kursi, diwenehi jabatan teng negara Ngastina, sampean ki kudune luwih nglenggana. Ora kok ketemu kawula cilik kaya kula malah mangece. Pun gek mang minggat, kan minggat mawon, mang paringi dhuwit 10.000 terus menungsa niki kon minggat. Anggap sampean kula niku kirek sing njaluk pakan apa pripun? Iblis. Bagong ora sampuring-puring. Apa melu-melu kowe yo aner. Anu ding ora sida. Ndara Werkudara tak waneni. Oh, sing gedhe pangapuramu ya Bagong, sing gedhe pangapuramu mboten napa-napa, anggere mboten dibaleni. Pun kula ngapura. Oh, slamet tekamu Bagong, pangestunipun wilujeng. Bukti kula katur. Oh, pangestuku tampan ana Bagong. Mang dekake mriku kapan-kapan kula pendhete mangga. Wong edan pangestu kok kapan-kapan arep dijupuk. Kajeng kula sengit anggere nek piyayi, anggere nek piyayi sing titele sarjana ning karo kawula cilik kaya Bagong ora ngajeni. Kula niki nggih menungsa, Den. Iya. Kula niku karo Durna niku tuwa Bagong. Durna isih wujud sperma men kula pun lahir, kula pun gerang. Anggepe kula niki wong tuwa ora diajeni, sengit kula. Iya Bagong kowe. Bagong padha slamet kambu. Ndara Setyaki, siapa ki? Werkudara. Ndara Werkudara wilujeng pangestunipun Ndara. Bakti kula kunjuk nggih Ndara Jadipati. Tak tompo kawlegawane katine Werkudara ora liwat pangestuku tampan lolo. Kula gegem ndadosaken jimat paripe ndayaning kasantosan prayogan Bagong. Sampun boten kirang prayogi Ndara Werkudara. Bagong padha slamet tekamu. Nggon musuhaning negara Ngamarta, Ndara Arjuna. Iya. Pangestunipun Ndara Jelamprong dasmu. Anu pangestunipun Ndara Janaka wilujeng sowan kula Ndara. Iya. Ora usah melu-melu ngundang aku Jelamprong. Saking akrabe kula kalih sampean kok ya. Karo akrab kae sing menang ngundang Janaka nganggo sebutan Jelamprong kuwi mung Kakang Mas Jodipati. Nggih, alah ngono kok arep ribut. Sampun kula tampi, kula dadosaken jimat paripe ndayaning kasantosan prayogatna Bagong. Sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha slamet kamu. Pangestunipun Ndara lho. Iki kok ming siji to kowe? Anu ngapunten sinuwun Puntadewa. Bagong kepiye?
Niki kok sing kembar ampun kantun setunggal niki pripun? Sing maune kembar kok dadi mboten kembar niku pripun? Niku mangijen niku pripun ndarana kula niku? Pangestumu Yayi Sedewa budal goleki ana ngendi durunge Abimanyu. Weh lah, weh, nggih. Niku sing ajeng kula rembug. Iya Bagong. Nggih. Nggih, pangestunipun ndarana kula wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk ndara. Ya Panakawan Bagong tak tampa pangestuku tampan ana Panakawan. Sampun sanget anggen kawula pundi? Prayogakna Bagong. Sampun boten kirang prayogi. Wah, jan drijiku kopah-kopah. Kenapa sih? Panakawan Bagong, Kula wonten dawuh sinuwun. gawe kaget sowanmu tanpa tinimbalan ana wigati apa? Gandeng paduka sinuwun Prabu Puntadewa sampun maringi kalodhangan wekdal. Tuwin purba wasesa anggen kula badhe munjuk atur. Kula paripaksa kula kedah matur sinasa nuwun sewu anggen kula matur menika kula kinten badhe dipun anggap lancang kalian pun para Pandhawa. Ora Bagong, jalaran kowe iki abdi kinasih ing para Pandhawa. Kowe iki abdi ya pamomong negara Ngamarta. Nggih, matur nuwun alhamdulillah. Ngaten nggih sinuwun. Sowan kula menika sepisan badhe ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepada Gusti kula Sang Nata Prabu Puntadewa. Ya Bagong tak tampa. Nggih. Dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten dipun utus dening sinten-sinten. Sowan kula menika mboten dipun dawuhi dening bapak kula kan sawanteng negara Ngamarta awit bapak ajeng bangun kayang. Menika mboten. Awit lakonipun dalu menika sanes Semar bangun kayangan. Ateges ancas gegayuhan kula sowan resanipun sinuwun Puntadewa menika murni saking kekarepan kula pribadi, murni saking manah kula piyambak. Kula kepengin sowan wonten ngersanipun para Pandhawa. Banjur kang dadi wigatine apa Bagong? Lah niki sing ajeng kula aturake. Ngapunten nggih sinuwun nek mbok menawa kula dianggep lancang wong kula niku ngrumasi kula wong ora duwe derajat pangkat. Ora dadi ngopo Bagong? Nggih. Nek biasane arek kula niku wong ora duwe derajat pangkat kula meso gleleng. Ning wekdal niki mboten wong kula bar di elek-elek kalih celeng mburi kula niki kok. Paripaksa nggih kula nglenggana wong sing diomongke nggih nyata. Nggih ta sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Nyuwun ngapunten, kula niku ajeng nyuwun keterangan. Keterangan bab apa Bagong? Napa leres, napa bener nek para Pandhawa menika ngapuntenaken sayembara. Ya pancen bener nalika semono para Pandhawa nganake sayembara. Nggih. Sok sapa ingkang bisa nemokake anakku Abimanyu keduga bakal dimulyake derajat pangkate. Sak tedhak turune bakal entuk triman saka negara Ngamarta. Lah niku sing marake kula tertarik. Niku sing marake kula sowan teng negara Ngamarta. Banjur wigatimu sowan mrene apa Bagong? Nggih, ngaten kula jlentrehke, kula jlentrehke. Anak kula niku 3. Iya. Anak kula sing wedok niku sing barep niku. Niku pun barabi. Iya. Terus anak kula sing nomor 2 kali nomor 3 niku anak kula 2. Niku tesih sekolah. Iya Bagong. Nggih. Kula ngrumangsani nek kula niku wong tua sing ora iso mulyake karo anak. Kula niki ngrumangsani nek kula niki wong tua sing wis gagal. Aja nangis Bagong, cerita dhisik. Ora nangis piye, ora dedet kula niku. Wis apa sing iso bahagia uripe nek ora kablekdet. Bojo kula mulih teng omahe wong tuane. Dadi kowe iki ana perkara karo sisianmu ya bojomu. Nggih, lha saniki sing kula pikir keweng anak kula. Kepripun carane kula iso muktekke anak kula, kepripun carane anak kula iso kasembatan sing dadi gegayuhane. Banjur gegayuhanmu apa? Nggih mengko kepengin muktekke anak kula. Kula pengin melu sayembara sinuwun. Kula mang paringi wewenang. Kula mang paringi Purbawasesa. Sinasa kula ngertos. Tiyang badhe gayuh inggih badhe mupu sayembara menika saingane akeh. Pesainge sing arep melu mupu sayembara niku nggih kathah. Ning mbok kula nyuwun tulung, ora ketang sekedhik kula tak melu berjuang, kula kepengin memperjuangke anak kula.
yen to mengko wis kasil bondo saka negara Ngamarta arep mbok nggo apa? Meng ajeng kula nggih nyekolake anak kula sinuwun. Kula niki wis ngrumangsani wong kere. Kula ki ora iso nyekel sing jeneng nyekel det akeh niku ora iso. Pret. Ngopo kuwi? Prat-pret iki ngopo kuwi? Ngrono tak paringi dhuwit kanggo sak kadang Panakawan mung tosaki dhewe. Ha witekno pripun wong kula ketekan leseng. Tagihan bulan ini belum ada ya, tapi kula jaluk kepeksane. Niku kula mung kepengin mekteki anak kula sinuwun. Pripun diwenangaken apa mboten? Nek kula dililani kula ajeng goleki Ndara Abimanyu sampeyan paring pangestu kalih kula nggih dinten niki kula tak budal. Dinten iki kula budal, kula pestheke mengke santen kula pun gandeng Ndara Abimanyu wangsul kondur teng negara Ngamarta sinuwun. Pripun? Ya jagat pangestunggara Bapa Wremban. Kula wonten maring ngadhawa nggih. Menika kados pundi gandeng sayembara sampun dipun cabaraken lan paduka Bapa Wremban ingkang badhe bidal tindak ngupadi Abimanyu menika kados pundi? Oh, kula nak sampun matur to nggih. Wiwit Bagong minggaturi kedaton menika, kula sampun matur, Bagong menika mesti mung arep njejaluk. Ketitik menika sampun matur wonten kersa paduka Prabu Puntadewa, piyambakipun nembung kepengin melu sayembara, kepengin nyoba mupu sayembara. Mergo alesane gatekke karo anak-anake. Oh, menika namung ngapusi, menika namung omong kosong kaliyan aturipun Bagong menika. Kula sampun matur, Bagong menika sampun matur, pun pang paringi dhuwit 10.000 kemawon, tumuli mang sampean ken minggat. Ngaten kemawon, kula kinten malah rampung urusane lho nggih anak Prabu. Lara atiku. Piye-piye aku nang omah disembah anak bojo. Nang kene kok mung trima dielek-elek. Oh alah dur kowe kok kaya ngono. Ngapa kowe arep ora trima kowe? Kok kowe ora trima tak elek-elek ning ngarepe anak Prabu Puntadewa. Kowe tak elek-elek ning ngarepe para Pandhawa. Nuwun sewu dadi niki wau sayembarane pun dibatalke to. Iya Bagong sayembara wis dicabarake. Sebabe alasan sing pasti katerangan sing cetha pripun? Merga Bapa Penemban Durna ingkang keduga saguh ngupadi ana ngendi durunge Abimanyu dadi ndak rasa ora susah dadak nganake sayembara. Ndak kira Bapa Durna wis merantasi. Oh alah sinuwun sampean niku dadi nalindra kok ya ora ndek jati diri. Kula tak omong kalih sampean riyen. Sampean niku dadi pamengku negari Ngamarta. Sampean niku bagaimanapun presiden menika dados ujung tumbak sebuah negara. Sampean menika presiden, sampean menika nalindra. Iya. Otomatis sampean kuwi sing nyekel keputusan negara Ngamarta. Keputusan MK negara Ngamarta ajeng kepripun implementasine niku gumantung sampean. Implementasi ki apa? Lambok kowe sing ngomong aku sing tak takoni. Implementasi menika tindakan-tindakan ingkang keduga saged ngrampungaken sawijining masalah. Sing dadi nalindra sampeyan, sing paring keputusan ya sampeyan. Nek sampeyan diparingi dawuh kalih Durna, anak Prabu sayembara dipun cabaraken. Niku sampeyan pikir sik, aja waton memutuskan. Alan Yen ngono aku luput duweni panemu ingkang kaya mangkono. Bener salah niku namung gumantung Gusti. Lah sakniki mboten urusan kula kalih sampeyan, ning urusan kula menika kalian gentrone menika. Kowe kaya ora trima karo aturku Bagong, mboten trima Penemban nuwun sewu. Kula sewanteng mriki niku urusan kula kalih Sinuwun Puntadewa. Urusan kula ora karo sampeyan. Lho, nanging aku ingkang praptana kene luwih dhisik tinimbangane kowe. Aku ingkang duweni wewenang tumrap para Pandhawa. Merga aku gurune para Pandhawa. Apa? Merga Durna kuwi dadi gurune Pandhawa. Pandhawa iso duwe ilmu kuwi merga dimulang karo Begawan Durna Pandhita Sukalima. Guru kuwi pahlawan tanpa tanda jasa. Sing ngomong sapa?
Sampeyan ngomong pripun mau? Guru niku napa? Guru kuwi pahlawan tanpa tanda jasa. Kuwi apa? Guru. Guru pahlawan tanpa tanda jasa niku mbiyen. Nek sakniki guru niku tanda jasane sertifikasi. Sampeyan ngerti ora? Hah? Guru niku sakniki kangge tanda jasa, sertifikasi entuk pencairan dana. Kudune pencairan dana niku dinggo nggunakake dinggo menjomplang apa ya jenenge iki apa menaikkan niku napa niku sakarepmu aku radong rembugmu kudune duit pencairan dana sertifikasi menika dipun ginakaken kangge mendorong kinerja belajar mengajar apa jenenge KBM niku pelajaran nggo murid-murite ning ora entuk pencairan dana sertifikasi malah nggo DP mobil. Bar DP mobil konangan demenan. Niku kathah sakniki teng negara Ngamarta kasuse ngoten niku kathah. Lah kok sampeyan iso ngendika nek guru niku pahlawan tanpa tanda jasa. Bener, guru pahlawan tanpa tanda jasa. Niku riyen nek saniki guru tanda jasane sertifikasi. Niki kula omongke sik. Ben sampeyan ora salah paham. Omongan kula setara kali omongane mercon. Ya muni aku Dur. Muni aku. Nanging padha karo yen to kowe batal dawuh Begawan Durna, padha karo kowe wani nantang pernatan hukum negara Ngastina. Terus nek kula nantang pernatan hukum negara Ngastina, sampean arep ngopo? Kowe cilik bakal dikunjara ning praja negara Ngastina, mergo kowe wani karo Begawan Durna. Aku iki sing dadi nujung pujangga ning negara Ngastina. Cilik kowe bakal dikunjara, gedhe bakal nampa pidana pati saka negara Ngastina. Sik, kula tak takon. Kula niki wong endi? Kula niku wong endi? Kowe wong Karangkadempel. Karangkadempel niku kebawa ke perintah negara pundi? Jawab. Karangkadempel kuwi kebawat ke perintah negara Ngamarta. Lah, sampean tiyang pundi? Aku wong Ngastina. Sampean mapan teng negara pundi? Saya aku mapan teng negara Ngamarta. Sampean kok iso arep midana wong sak njaban rangkan negara Ngastina kanthi dasar hukum pahukuman negara Ngastina? Sampeyan kudune mikir. Kula mung arep melu sayembara kok nganti kula arep dipidana pati niku pripun? Mangsawang nika lho. Mangsawang kawula negara Ngastina sing korupsi 300 triliun mung dipenjara 6,5 tahun. Niku uteke pripun niku? Hah? Lah kok mung kawula cilik kaya kula sing arep melu sayembara, sampeyan pengeng-pengeng, sampeyan nantang-nantang, sampeyan ngancem kula ajeng sampeyan pidana pati. Ya Allah, ya Allah. Wah, jan. Mendita capo apa kowe Dur? Ya apa kon niku? Padha karo kowe wani karo Begawan Durna. Ora ngurus babakan kowe, mapanmu ning endi? Sing baku kowe wani karo Durna. Oke, kula kon biyen karo sampean ora wedi kok. Kula wedi karo sampean iku cake kula ngajeni karo sampean mergo kula niki mung wong ora duwe, sampean derajate priyayi, sampean derajate nujung, sampean pujangga. Mula kula ngajeni karo sampean. Wah, Bagong ora saged ayalan. Kowe nantang-nantang karo Durna bapakku padha karo nantang karo Werkudara. Muridé ra trima gak sajake. Iya, oke, ora apa-apa, ora apa-apa. Aja kok wong loro iki, aja kok Pandhawa, aja kok titah sak jagat raya. Dur, rungokno Dur. Kula niku aja kok kowe ya Dur, Begawan Durna. Nadyan dewa medhun wae kula ora wedi. Watone kula bener. Loh. Kowe ora wedi karo dewa. Kowe nantang karo dewa yen to dewa medhun, kowe ora wedi. Loh. Wedi sebab apa? Nek kowe wani karo dewa bakal kena kuwalat. Kowe bakal kuwalat. Saniki tak takon, sampean ngerti tembung kuwalat niku tegese napa? Sampean ngerti napa mboten? Mudhar ora? Ayo. Werkudara. Durna bapakku kuwi. Kuwalat ki apa? Wah. Kowe iki pendhita kok ora ngerti tembung kuwalat. Sampean ora ngerti iki saiki tak terangke, tak takon karo sampean. Ya. Dewa sing paling dhuwur dhewe niku sinten? Dewaning para dewa nalindraning para jawata sing paling dhuwur dhewe niku sinten kula tak takon karo sampean. Dewa sing paling dhuwur dhewe kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, ya Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Hyang Manikmaya. Saniki kula tak takon nek sampean pun ngerti dewa sing paling dhuwur niku sinten?
enten sing luwih dhuwur tinimbangane dewa. Lho, apa? Menungsa. Lho, ora iso menungsa kuwi derajate sak isore dewa. Dewa kuwi derajate sak dhuwure menungsa ado. Sampeyan ora percaya tak omongke riyen, tak jlentrehke riyen. Kudune sampeyan ngerti silsilah dewa niku sampeyan kudune ngerti. Bapakne Bathara Guru sinten? Bapakne Bathara Guru kuwi Sang Hyang Tunggal. Bapakne Sang Hyang Tunggal sinten? Bapakne Sang Hyang Tunggal kuwi Sang Hyang Wenang. Bapakne Sang Hyang Wenang sinten? Sang Hyang Nurrasa. Bapakne Sang Hyang Nurrasa sinten? Sang Hyang Nur Cahya. Bapakne Sang Hyang Nur Cahya sinten? Sang Hyang Nur Cahya keturunan saking sinten? Sang Hyang Nur Cahya keturunan saka Nabi Sis alaihi salam. Nabi Sis alaihi salam keturunan saking sinten? Nabi Sis alaihi salam keturunan saka Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Lah saniki tak takon, Nabi Adam alaihi salam niku menungso napa dene? Loh, Nabi Adam alaihi salam kuwi Udara ora? Perkudara iki piye perkudara? Wah, aku ora ngerti. Sampeyan mung ora mung tak takoni kaya ngono sampeyan ora dong gene ndek arep menging-menging kula arep melu mupu sayembara sampeyan penging-penging. Oh, menungsa ora tatanan. Bagong, wonten dawuh. Padha karo kowe wis ngene karo Begawan Durna. Ayo. Dudu ning kene papeneng neter kadidayan. Oke, tak ladeni sampean. Oke. Sampean arep wani karo Kristen saja iki. Mboten napa-napa, wong kula ngerti, aku ngerti kok, Dur, aku ngerti. Kowe lewani kowar-kowar kaya ngono iki mergo kowe nggawa Kurawa. Nek kowe ora nggawa Kurawa, kowe ngengah-engih kaya bocah kelangan wong tuane. Ayo. Rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Metu njaba, dutune kene papeneng neter kadidayan Bagong. Apa Durna sing tok tantang wis metu kok kowe isih nang kene. Kok durung ajeng metu kok. Niku tesih jam 10:30. Lumrahe wong nek metu niku 1:30 jam 2 ngoten niku. Nek ora ngepasi malam tahun baru ta niki. Iya, Bagong. Nggih. Wong ini dolan metu esuke golek nanas muda. Arep kuwi apa? Iki ngopo to kowe? Ajeng dirujak, ajeng dinapakke meleh. Rujak. Repon, sampean nglilani napa mboten nek kula melu sayembara? Bagong, Wonten dawuh. bab perkara sayembara kuwi kowe arep melu ya sak karepmu, ora melu ya sak karepmu. Oh, ngaten. Iya. Dadi niki Pandhawa lepas tangan niki. Iya, Bagong. Wah, jan. Wah, edan. Nggih pun nek ngaten kula tak nyuwun pamit madal pasilan nggih sinuwun. Kula ajeng ngadepi Begawan Durna. Merga nuwun sewu nika senajan to guru ning nek guru niku duweni pangarti sing luput mboten pantes dibelani. Ra sampean nggih ngerti nek Begawan Durna niku luput to, Den Darwar Kudara. Wah, guru kuwi Durna kuwi bapakku, Durna kuwi guruku. Senajan to luput elek ati kaya ngopo Durna kuwi tetep bapakku. Waduh. Sampeyan trima mboten nek kula wani kali Durna? Natar saben aku ora nrimake mergo derajatmu ming batur kowe wani karo Durna bapakku sesembahanku. Nanging saiki sakarepmu yen to kowe ngasih wani karo Durna bapakku kowe engko bakal kena tulang sarike Durna bapakku. Telek. Ora kula ki ora percaya sing jeneng tulak sare ngono ora percaya. Watone kula yakin, ainul yakin inama alam amalu biniat. Kuwi apa? Segala sesuatu gumantung pada niat pun. Niat kula kepengin mokteke anak. Nggih, sajan to mati tak wujuti sing penting anak-anak kula mukti sih.
Werkudara mbarep kakangku apa? ndak kira perkara sayembara iki aja dicabarake luwih dhisik. Wah, teko kena apa mbarep kakangku? Duweni watak kanggo ya mangkono. Werkudara disawang luwih dhisik kaya ngapa kahanane Bagong karo Bapa Penemban Durna. Yen to iki mengko negara Ngamarta wis tentrem. Ndak kira gampang anggone para Pandhawa ngupadyana ngendi dununge Abimanyu Yangka Wijaya. Ngono mbarep kakangku. Werkudara iya. Yo, gandeng aku mung panenggak, aku mung pirangane Pandhawa. Sing dadi nalendra kuwi mbarep kakangku. Gelem ora gelem aku manut lan bangun miturut karo sing dingendikake mbarep kakangku. Iya Bratasena Werkudara iya. Yen mangkono gandeng kaya wis purna kewajiban masewaken Arjuna kula enten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu. Wis purna kewajibaning pasewakan marata diage bubarna kang padha sibungsun kondur ngedaton nun ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Arjuna ku ya wis ora ana dawuh maneh, Dik. Pono gatining pananggilan Arsa Sang Nata Kundura ngedaton jeluk saking dampar kucana kinapit gamparan gading kadharaken sang jaring Pramban Jedi manggung tanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacara ngababon kawit saking mandor tindaknya Sang Srinaranata lamun Cinandra pindha Jawata kairing Widodara Widodari. Hey